Rambaten rondo ayu. Oh, untumu suwek kuwi. Oh, rambaten rondo ayu untumu kono. Lah sing bener. Rambate rasa hayu. Oh, gak kuwi. Oh, rambaten rondo ayu. Biasane gragas. Dadi kuwi mah gak gathuke. Ora. Ngapunten Bu, mboten gathuke. Kula baleni nggih. Rambake sepira? Ya semono bener. Rambate rasa hayu. Kolopis kuntul baris. Nah, rambate rasa hayu. Kolopis kuntul baris. Tumandang bareng maju. Semangat 45 kudune semangat merdeka. Merdeka kowe sing jeber cangkemku. Lho iki semangate 45 semangat yo semangat ora kancane mok nyonyor karo sikut. Lho wong iki mula kuwi nek nyambut gawe iki sing sigrak ngono lho. Lho sigrak, waku yo sigrak ning ora terus nyikut kancane. Lho apa kesikut to? Ora kesikut piye? Anu nek ora krasa. Ora krasa wong kowe ra duwe rasa. Ngono kok ora sah menteleng. Sing menteleng sapa ngertine mataku ombo. Oh, matamu ombo to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dereng nyantuk nggih Bu nggih. Iki sing digawe iki masyarakat. Ha nggih alhamdulillah Bu. Tepangaken kula dagelan. Aduh, ora sah ngomong dagelan iki wis ngerti. Ha nggih. Lah nggih. Dugel tutuk palu Bu. Apa kuwi? Dagel setengah telu. Ya ora apa-apa. Alhamdulillah kula entuk request saking Bapak Panitia. Sing penting dagelan metu tayub. Iki mau ya? Heeh. Langsung kon tayub ya. Heeh. Iki masyarakat kene iki seneng tayub. Ning ngene lho Mon ya. Piye? Iki kan bengi iki kan memperingati hari kemerdekaan yang ke-81. ke-81 dadi dina 17.100-an ki awake dhewe kudu melu atuh 17 Agustusan. lah ya kuwi 17.100-an. Salah ku. Salah piye? Lah kowe iki sekolahmu dhuwur aku kok lemu nyalahno aku. Dhuwur ki sekolahmu apa? Lho nek sekolahmu apa? Lho aku SMA le. Apa? SMA. SMA ki apa? SMA. Wah, cangkemmu ora jelas kok. SMA SMP. Ku saking kupingmu pilek yo apa? Lho nek gur SMA dhuwur aku no. Apa? SD. Oh SD ki kok. SD ki dhuwur SMA kok. Goblok dhuwur SD. Lah kok iso? SMA pirang tahun? 3 tahun. SD 6 tahun. Lah dhuwur ndi nek 3 karo 6? Dhuwur. Oh iya ya. Lah ya 6 tahun iki lho, TK toke 4 tahun setengah. Ora. Mboten ngapuntenipun nggih. Langsung niki tayub nggih. Ha nggih. Wau kan entuk info. Ngersake tayub to. Mbon ngapuntenipun Pak, kula pun entuk es teh, kopi, panitiane pun hebat. Nggih alhamdulillah bersyukur won. Ketoprak klumpuk. Kopi metu, sego metu nganti cah mene isih ana sego. Lah iya. Lah niki bonus kangge ibu-ibu atau bapak ingkang badhe ngersakaken tayub nggih. Lah iki kanggo pamrih. Ya sadurunge iki tayub awake dhewe ndongake sik muga-muga sakwise acara bengi iki. Nggih, dos menti Mas. Pripun? Lah nggih. Lah niki kula ajeng nyeluk apa? Sablah. Ledek re sablah. Lah ya ledeke jenenge Sablah. Wah. Sablah iki ketuane iki karo montor mabur. Ono ledek kok yak-yakan. Wes iki Ledek iki carane iki dijikuk. Jare ledekan. Heeh. Iki pambuka kagem Bapak Ketua Panitia gandeng niki lodok. Ledek cangkeme kaya cangkem pawon kok.
Lho nek omboe menak. Menak piye? Jel kowe upama nyepet kono metu sing nggon nyepet pol. Heeh. Enak apa ora kowe? Kok nek paling-paling sesek nek paling ke kondo. Ya. Paling kan Penak sesek apa penak lobo? Wah, ya jane ya penak sing lobo. Ya monggo niki katuran wonten tayub. Ngersake apa? Niki diaturi tayub gandeng rungono pamundutan atiku ciwa bablase nonton tayub. Iya. Nggih Pak Gede nggih. Dalem. Oh walang kekek. Oh walang kekek momong. Oh iya. Heeh. Mboten enak walang bakaran ya Mas ya. Oke, monggo katuran wonten walang kekek. Dados. Barang kekek tak ini. Nadyan luwek sanggup opek. Kuning buah ketimun petik satu kudu aja sering-sering aku ngalamun apa berbaya dari sawah turun ke
Niki masih ngersake becak pati ya. Gandeng malang kekeke mawis katuran. Diganti metok apa ya. Oh, metok dor. Kene iki janak. Pokoke iki piyayi kene sik kemutan ae wis gak bakal ape purna pokoke. Oh, iya. Monggo wonten becak pati dhuwur. Mbak Yu. Iya, Mas. Mbok nitih becak toh, niki becake dereng enten sing numpaki lho. Mengke ngentosi becake anu sedulur kloso kerep mawon. Halo mriki mboten duwe becak niki sedan kabeh tiyang. Ya numpak sedan wis. Ha iya.
Kau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Nyai ronggeng lemah kebet asik goyangannya sinden beken asik ye ye Bos. matur nuwun. Kari. Terima kasih. Terima kasih Bos, sedikit Mumpuk. banyak kita syukuri, semoga Ah, ah. jadi berkah. Ah. Amin. Hah, mas-mas iki wis pokoke dos yahene iki Sampun, keseng. nggih. Pakde mpun apa melih Pakde? Aja Aja Sujono. Sujono. Tayub aja Sujono. Piye to lagune? Aja Sujono, aja Sujono, apa nek no blimbing. Oh, Sujono menek blimbing. Oh, kok iya. Sujono meneke bimbing. Oke. Heeh. Ya, buka tek. Tayub. Bu, sedereng ngantuk nggih, Bu nggih? Sampeyan nggih remen tayub nggih? Nggih, Mbun. Pokoke sing setasih tirakatan teng mriki tak dongak-dongake meneh sing gadah encok rematik pedgelinu ndang mari nggih. Bakal jamu apa piye wae iki? Wong piyayi. Sing pun wangsul muga-muga tambah anak. Lah wayah hatis kok. Masahane. Wayah hatis. Kowe iki kok tujuane? Kira budewan sing wis kondur. Kowe tujuane kok kaya aku to? Lho. Kok kaya kowe to? Kowe ya pengen. Ya normal. Aja Sujono. Iki digarap gamelan iso apa ora? Aja Sujono. Lah nek nganu Mas, nek kinten kan mboten saged diganti nggih. Masalah niku nek biasane mutlak teng musik nggih. Origin. Nah, origin nggih. Pokoke sing penting tayub ngoten nggih Mas nggih. Sing penting pinu. Sing penting pinuk Sujono ganti Sriwuning pripun? Setuju nggih? Ning Sriwuning ora menek kates lho, Bu. Monggo katuran wonten Sriwuning metoke Mustika Tuban. Lho kuwi gathuke. Napa? Lah pripun. Lah nuwun sewu, engko sik Mas. Aja Sujono, lah iso digarep Mas. Saged nggih? Oh, saged Ding Mas nggih, ngapuntenipun. Nggih, Oke, ngapuntenipun. Bos. Oke, Bos. Aja Susono diaturke. Ya. Tenang Bos, Nggih, tenang. tenang, nggih, Rukun tenang. agawe santosa, Yeay. agawe bubras. Siap Bos? Siap Bos?
mau Aja. sing ngersake podang kuning. Podang kuning. Podang kuning campur sari. Heeh. Podang kuning. Ya jenenge menungso ya tetep enek kekurangan lang kalian. Ada kekurangan minta maaf yang sebesarnya. Podang kuning disambut kembali monggo. Iya. Tak tung tak ayo kok alon-alon. Pripun, Bu? Boyo dibetahno sesuk suntik. Pripun, Bu? Napa, Bu? Napa? Sambel kemangi. Oh, injih, sun. Sambel kemangi, matur suwun. Monggo katuran podang kuning rumiyin. Kalem-kalem podang kuning sambel kemangi. Yuk. Yuk. Iya, pokoknya yang penting mestinya adem tentrem ayem, ning ati seneng. Yuk. Kudu pipis. Jangan asal Hey!
Sambel kemang ini wis katurutan. Wow, saya enten pamudat. Nun sewu Mas, kula tak rembakan. Niki ketoprake dilanjut napa niki langsung hiburan mengke terus rampung ngoten mboten napa nggih? Sing penting joget. Oh, sing penting joget. Sing penting joget Mas Penjol. Nggih, lah critane mengke mboten nutuk mboten napa nggih? Mboten napa-napa. Oh, nggih. Laporan rumiyin. Oh, ngoten nggih. Gelang kalung. Mbake gelang kalung. Sing Mas sing mriki lho ngersake napa? Pripun, Bos? Oh, mikir. Ibu Pertiwi kalih gelang kalung. Oh, disawer Bu DPR. Oh, nggih. Oh, nggih. Iya. Nggih, Bu, nggih. Ibu Pertiwi nggih. Ibu Pertiwi. Heeh. Napa, Bu? Ibu Pertiwi gelang kalung. Nggih. Dumateng panjenengan para langkah pambiya beksa ingkang badhe ngersakaken payuking wanci pajal menika. Nggih.
Moga sliramu Ya, bakal mlenjani masih ngersake ninggal katresnan. Niki kula eling-eling Mas, kula lali ngapuntenipun. Ninggal katresnan. Katresnan. Iki kijing miring. Masih kijing miring. Ninggal katresnan kijing miring. Kijing miring. Ya, siap, Bos. Diwalek. Semangate sedulur kene ya. Ya Mas Penjal, Mas Kliwon sing penting kono tambahan bensin. Oke. Udelem. Udelem ya ta. Dalem. Monggo ninggal katresnan. Dados Kijing miring ninggal katresnan. Monggo. Nggih. kijing miring ninggal katresnan. Tujune pembalunge andalan. Sepatu nano. Bagus man. Ye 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 ye. Kijing miring. Ayo Mas kijing miring, kijing miring tanggung, wayanding rawani nambung, sawang galing, wayang ikutlang, digawe kayune jati. Yen to eling ya Mas disambung ana cegawe larane ati. Kaya ngene rasane tempe iwak urang ditunggu rawon kaya ngene rekasane dadi wayang digawe lakon. Ijo ya Mas kadang menjalan kadang kekeceran duwe bojo ya Mas Ninggal katresnan. bisa salin dadi
Satu lagu walang kekek. Nah, bakdo niki sampun nggih. Nah, nggih. Sasampunipun setunggal lagu menika kula minangka rombongan langen marsudi budaya mbok menawi wonten klenta-klentine kula nyuwun samudra pangaksami khusus dumateng masyarakat ing desa Ploso Kerep. Dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mana turun ke hati. Serewangin duduk semua menawa ana sumbere ae lagi ora kumur menawa dadi jodone. Aku seneng lak sepedae, sayang sithik ranopir kone. Aku seneng nyawangku cair, sayang sithik jujur. Ugi dumateng piyambun para warga ing desa Ploso Kerep, kula sok kancos pindah malih nyuwun samudra pangaksami. Pramila ing mriki kula badhe kundur sakula sakanca
pramila ing mriki kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.